Endang Dharma. Jare kae Endang Dharma maning ora. Ling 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 ling. Mimitan si kembareng mata. Apa? Digawat turu miring kayak kesan. Digawat turu melumah kayak diungan noplik. Keling-keling apa-apa. Yen wis anyawang pokonge merang sekete. Lambene ngapundung apa. Alise telik damar kangina nok Endang Dharma. Aduh. Obat. Ora kejagan. Awas. Ana paribasan Apa aja kono Rama? gombal merang sinapujogan ari wong demen maklesetan bae. Duh, ya. Sebener ora eling. Toli anak paribasane mani Apa kono, Rama? Endang Dharma. Toya mijil saking langit ari wong demen mak kaya kedanan bae. Aduh, aduh, aduh. Endang Dharma. Yen awan kaya kebayang, yen bengi kaya kaimpi, yen awan kaya kebayang, Kan kok sampe yen Rama? bengi kaya kaimpi, yen awan dadi bayangan. Aduh ala obat Endang Dharma. Nok Endang Dharma. Mama Henry, Mama Henry. Sing eling Rama Guru. Endang Dharma. Ya. Ampun. Ampun. Endang Dharma. Yen wis ndeleng matanya kiep-kiep damar kanginan Endang Dharma. Beli kuat yen wis anyawang Endang Dharma. Kaya sukanya mati babar pisan yen beli laksana dan sawitu. Aja mati Rama Guru. Ampun. Aduh. Awak sing mau lemu sampai kuru gering geragasan Dengan mangken. Rama Guru delengen. Tinggal balung karo kulit ketelu daging belendung ning ngarep. Apa? Endang Dharma. Eling Rama Guru. Ning dianane nok sirah ki aja ngemat aja gontak jika kaya medewe. Dielingaken sih, Mas. Eling akan Yen awan kaya